Ayo goyang ayo. Lah. Teganya hatimu mengkhianati aku. Yo, seganya caramu mengkhianati aku. Teganya hatimu, goyang kakinya hatimu, goyang di depan matamu. Kau sedang bertumbuh. Adik. Piye ki? Asik lah apa? Adik, tatandu. Hah? Bokongmu sakit. Saya sakit di sayang. Andudut. Andudut bapakmu. Tenotingnya. Kan tutuk gentak jes ngono kae to. Menak to? Menak to. Nah, jajal tutuk gentak jos. Iki lho, lapar kenceng. ora pati pokrone glathak ora wedokan. Mbok peres lapa? Dene. Aku ngedak wong dol, aku duluh yo. Piye? Alah. Piye lah kok mbok peres kono, Cek? Piye? Mak trit ngono ya. Aku nek gak ngungum. Aku nek gak ngungum. Aku sentu. Oh, sentu wae. Aku nek gak lah. Apa Apa? Ora kowe gelem tak ware nyanyi ora? Apa iki? Nyanyi. Nyanyi aku toh. Iso kowe? Tole. Tak ware nyanyi. Ada apa ya? Lindri. Indi. Adang telung manci. Adang telung manci. Lawuhe bothok teri. Awae otali. Aduh ya awae teri iki. Aduh sawe. Oh kowe kuwi sing dosa. Aku tikam. Aduh. Tangi iki pikiran arep apa kok malah mancing kok sapa? Atuh dan. Iki wong loro do basong kabeh. Piye to Mas Ayo sayang. Ayo sayang. Ya Allah. Oh alah. Aku jalan-jalan. Hei, iki ora sopan iki. Ora sopan iki. Wah, aja. Jangan apa ini? Ya. Sik. Jawa tulungin dan. Kowe arep pecita tak gopok sisane kok malah. Wah, go apa kowe? Aduh tuh degi. Hei, aduh tuh degi. Sik, piye? Susune legi. Wah, tak banyak sisan. Ya Allah. Sirahe kecubluk betot. Mulane wong wis kurang ajar kowe. Ya wek. Heh? Dudu yo. Iki lho duwe. Kowe gelem? Aku diem. Gelem. Oh iya. Mangemu pas sebelahmu. Kowe iku nak mlaku lek sikilmu wis ra jejeg. Hati-hati lungguh barang. Matamu juling kira ono. Karemu ngerti wong ayu engkek. Aku dolekmu mahmu aku bingung. Piye? Aku ten kota keli. Ten kota keli. Lah, Rene jae. Dik ngisin aku. Piye? Wisin. Piye? Aku dolek mahmu bingung. Amalah ten kota keli.
ngeri yo. Ceceng lah ngono ya. Li, Mas aku Lah iki aku seneni Mbah Wo. Karo bunga-bunga. Awa Mbah Wo. Anak cah edok ayu Mbah. Witingkel Nekli. Awu ngono. Apa kuwi? Ngono ki Mbah Wo tak cetakno aku dikaplok ya. Anak cah ayu sikile kenekri njaluk tombo. Awu. Jumeneh dekku. Lah iya. Tak omongi Dik, mau to mbok Dik numpak ayan malah karpe ngono yo. Hah? Dik mau mbok Dik numpak ayan ape ngono yo. Numpaki Pak Bayan. Aduh ayan. Oh. Ora ngono iki mangane apa lah? Iya nih. Aku tebon kok. Hah? Pedet to piye? Iya iki. Dik, gak iki ngamuk karo mboke. Biasane nek senengane ndas greh, dikeki pepes. Niki di ngendas trek gak kolu dheke. Ndas trek. Oh, tele. Nani lah teto. Iya, bias. Aku rugi nyanyimu sendiri kalau lah. Aku kan mau makani sing apik lho. Pilih aku no lho. Iya ada. Ada. Ya. Wonge mau. Iki lho nang kene. Ya, gak itu. Alon. Hei. Ora sopan karo wong tuwa to. Kowe lah apa nek dipek bokong terus mbok mut iki? Kudu apa? Lah apa? Tahu iki. Aku wis yo sing nyanyi lho. Ilian kowe lho. Ayo. Nang ngarep. Ada. Bapak, bubu, kula bani. Iya. Ili aku embutku. Hei. Tuk. Aduh lah ya Allah. Oh, ada. Cara tenan iki. Sik, piye? Wah, giliran kae. Oh, atane iki. Atane piye? Wah, Lho kira-kira kok bogok tinggo. oh, atem iki. Dene Kenceng baut to rek. Sop, lho kowe duwe baut ta? Baut iki tanggung. Takone kowe ya duwe baut. Wah, iki lebang. Sik. Kowe iki mare yo nyanyi, iki mulo sing nyanyi iki mulo. Tak duwakne sing tenanan. aku embutku. Cilik aku rambutku dicukur kuncung. Oh, rambut. Iya. Lho ku yo iso ngono kaya. Nyaman yo totot yo. Wes tala to. Ora apa lemune piye iki, Mang? Aku nobau tuh. Mata tiru. Pas butut kodhok iki. Ki sesuk tukokno baut pasangi baut kene nah. Oh, telu. Telu akeh Loro. Nu yo. Hah? Mangan tebon nu yo. Mangan tebon enak. Piye iku pakanan sapi. Ora to leweng jane ape nanti kok. Aku ndolek emamu. Lah terus. Aku pe jajai anu wilem no. Manuk. Heeh. No atan no ana anu ndak alas nu yo. Nompet. Hah? Nompet. Hah? Anu apa? Tempret oh. Manuk emprit. Heeh. Lah karepe iki terus Ayo aku nang anu yo. nang pasar. Gak. Nang toko. Ndak las-las. Nang alas wae. Heeh. Lah kowe wis pamit purung nek golek manuk nang Aku alas. wis pamit mbok. Wis, ya wis pamit mbok yo. Nang alas ning alon-alon nek mlaku nak kena rineh engko. Waduh le kena lile. Heeh, ndalku kuwi talang bandia le. Lah iya. Randalku japitan lang kebanjiran no. Iya ya. Ya. Atono yo. Lah iya. Yo. Ayo le. Aduh.
asale setan kuwi kok ning Ah! Kok malah takon ngendi? Setan iki kowe. Ya ono ya. Lah iya setan iki kowe. Lah ya ora ono. Aku wong. Hah? Aku tuh wong. Kowe wong? Aku wedi aku tuh. Ah, dadi kowe ora setan to? Lawang bagus dia. Amit-amit jabang bayi. Rupa kaya ngono kok bagus-bagus saka ngendi? Ngene kok tandoi. Hei, Tak takoki. kowe mau apa kandha apa? Ne takoki. Aku wis iso katokan dhewe ya, ora sambok katoki. Takoki ro. Hah? Wong ayu-ayu pengen udek lho. Oh, aku ape mbok takoki. Heeh. Ape mbok takoki apa? Nakmu apa? Jenakku. Aku Dewi Melati. Wati. Heeh. Wah, benjomu. Saru, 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 saru. Ya. Lah mau. Teplekmu dawu no. Oh. Ceplekku dawu. Oh, tak kira gak ceplekku ya. Aku anggere tuh wong ayu atokku ejel lho. Wong rupane kaya ngono kok ya ngerti wong ayu. Walalku teguat. Apa? Kalarku pedot to. Oh, kolormu pedhot to nek ngerti wong ayu. Sik to. Nek kowe ki ora setan ki, kowe sapa? Nakku. Heeh, jenengmu. Izin aku. Wah, ditakoki jenenge kok isen. Duwe jeneng apa ora? Kuwe to. Oh, lah iya mula Nakku jenengmu. kuat lho. Jenakmu Jos. Nakku kondil. Sapa? Kondil. Joko Kendil. Heeh. Wah, kok jumbo karo wetengmu ya, sing gedene sak kendil. Hah? Jumbo karo wetengmu. Ayo. Wah, mangsaku. Aku ngomong iya le. Aku nguyo. Kowe keprungu. Ayo. Aku ngomong ning papan kene. Aku kan pulu ndak talwen ngono mau. Aku teng aku. Kowe turu nang isor wit kono. Kowe mau kesel. Ning kowe keprungu yen to aku ngomong. Ngene ya Joko Kendil. Iki mau aku lagi wae nganakake kiri sayembara. Sok sapa to pawongane sing bisa nemokke kelawan sangsanganku sing ilang? Yen to dheweke iki bocah wadon bakal tak daku sedulur Cinaraweti. Ning yen to dheweke iki kakung bakal tak suwitani. Nganu we. Ayo tenan. Loh, kok yihu? Sajak seneng kowe apa ngerti sangsanganku? Aja cengengesan kaya ngono to, Ndil. Nan we. Tenan. Engko endani. Ora, apa kowe ngerti sapa sing nemokke sangsanganku? Sapa? Ndil? Tak udono ya. Apa bapak kae sing nganggo klambi kotak-kotak kae? Ndil? Dalawi. Wong mau maku buah-buah. Mlaku bablas. Apa tukang seteng kae, Ndil? Wah, penggahane enceng we. Pegahane apa? Enceng. Nginteng. Oh, tukang seteng ya ngono kuwi. Nek ora nginteng ora tukang. Atane cici, Bu. Atane cici. Matane gede-gede. Siji mripate. Ngene ya. Oh iya. Ana yo. Seteng yo ngono. Aku ya. Sapa to, Ndil, sing temokke kalungku kuwi? Iki. Hah? Iya, Ndil. Aduh, Joko Kendil. Iya, kuwi sangsanganku. Bener, Ndil. Bener iki sangsanganku. Nanti gak nganu, gak hapus itu. Oh, gak. Pancen bener iki sangsanganku. Wenekne aku yo, Ndil yo, sangsanganku ya. Nen yo aja mung tantangane iki.
janjine ya lho. Janjine aduh. Kowe kelingan to? Aku tumuk aku. Sumuk ngisor kene. Sumuk kok enggak ngisor nek sumuk ki ya dhuwur awake apa-apa kok malah sing Ya awet ngisor kok munggah-munggah ngono. Del, Ya. coba kendel. Hah? Kuwi sangsanganku to. Wis mbok temokke saiki wenehne karo aku ya. Neng kowe yo aduh-aduhku ngono. Hah? Sangsangan kuwi bakal mbok wenehke aku ning aku kudu dadi bojomu. Lah janjine mau nak wong nanang arek pendek ucuk. Aduh. Kowe tapusi we. Ora, aku ora ngapusi. Duso lho. Aduh. Mesti tandil. Anek aku dadi bojomu rak ya kepenak kowe rada ora kepenak aku rupamu kaya bekecot ngono, Dil. Iya. Piye Engko nawe dadi ojoku yo aja nuke yo. saiki ngene, Dil ya. Api-apian aten wae. Api apa? Sangsangan iki paringke karo aku kok tak ijoli duit. Matu aku wis duwe. Alah, apa iya? Ndak kuatih lho. Nek ora gelem tak ijoli duit to, mengko tak paringi sandang penganggo sing sarwa biar piye. Aku tandangan yo akeh, wong tatokku sing dodupa tak nggo. Diijoli sandang penganggo sing apik uga moh kowe. Ayo tuwe nek ngono yo gelem tu. Sangsangan kuwi bakal mbok paringke kelawan aku, waton aku dadi bojomu ngono. Aduh. Ya piye ya, Dil? Awan namo aku yo pengok. Aja lunga dhisik to, Dil. Ngapa iki tanganmu? Mama dulu. Lah yo aja lunga sik, Dil. Neng nan welem ojoku. Yo Joko Kendil. Sangsangan kuwi nek mbok wenehke karo aku, kan supaya aku dadi bojomu yo aku saguh. Nano. Cintaku kelepek-kelepek sama kamu. Cintaku kelepek-kelepek sama kamu. Cintaku kelepek. Bel kowe iso nyanyi. Ayo. Nang yo. Ojoku ayo wong-wong dolek le. Go dolek lho. Saiki ngene ya, Ndil. No. Apa pancen kowe tresno aku lahir batin tenan, kepengin duweni bojo aku? Yo tresno. Ki aku ora isin duweni wong tuwa to. Klamar kelawan wong tuaku. Ana medhang kawurian bakal tak nanti kowe ana medhang. Nang we. Aku halete. Kok amane yo. Kok kowe klamar kelawan aku. Sawang sinawang ya, Ndil ya. Halo. Sing hati-hati ya, Ndil. Halo. Mati-mati, Ndil. Yen Surabaya kono, kok tak nanti Joko Kendil ana Taman Sari Medhang. Lho alah kutuke keri kata diterokol dhewe. Lah yo gugup mau. Dun bantu lu Rama, iku napa, Rama? Enten papat titik lho, Rama. Ya. Ora amil agae. Agae itu kacamata barang kene ketiga. Jauh loh ndak. Mesti toh. Ya Allah. Ya. Aduh lek kok. Pasang sing Aduh mataku tulek kok. karo mata. Wah. Tekano yo. Wah. Wah.
ini ada tatanya tutuk. Mit awet jabang bayi. Manungsa Iya. apa iki? Ya bambune lowi. Otelek pitik. Oh nembe sepisan iki lho anjen sinuwun. Pendopo katekanan wong gendeng-gendeng kabeh niki. Lho gendeng ki enten tunggale. Sapa gendeng? Ya wong-wong kuwi kabeh do gendeng. Kowe yo dendeng. Kowe yo dendeng. Piye? Kowe. Kowe ngarani aku gendeng. Bedak ya Allah, ya Allah. Metu tenan matrot ya. Apa? Wah. Wah. Ora ajar. Ya Allah, ya. Adono. Udah lo. Tak tandakno pakmu. Nggih. Tak tandak. Ya Allah. Kok kaya. Aduh. Yo wani tenan iki, Wim. Manungsa ora pokro yo lama tok ucal sih. Ya Allah. Udah. Ya Allah. Allah. Kacamu ndi kaca? Kaca. Kacamatamu ndi? Kowe tolong tataku. Apa? Kata-kataku. Nggih. Nek ngomong wis sing cetha. Apa? Kata-kataku. Nggih. Mataku kata. Ya. Nangis. Nangis. Gini pendopo nyawang dapurmu ora pokro. Apa? Apa? Kowe ngece. Ngece. Apa mau iki? Iki ngeten lho. Nggih. Nuwun sewu. Eh, Sing apik sing apik. lungguh. Eh, Ayo. Lungguh siapa? Ya. kok iso? Oh, telak, weh. Telak. Telek piye? Aku marani kok telek. Ya. Lah piye? Telak iki. Jangan lungguh. Kae, kadem guang ben matur. Betul. Apa? Wenjo. Dodot ben tuluke. Ben metu keloke. Oh. Oh, mas aku toh ya. Udut-udut ben metu keloke. Wis padha rampung kan padha gegojekan iki. Lho niki mboten gojek. Oh. Lah do apa? Do tenanan rek gojek sampean kuwi padha wae. Sampeyan yo duwe jeneng, Pak. Pripun? Sampeyan duwe jeneng. Kuwi gadah. Bantu sapa jenengmu? Piye iki don ora iki? Itulah apa kuwi ya do melok-melok kuwi. Oh alah. Lah niku mun diomongi kula mboten Oh, matur. jenenge sampean Pak Nesu. Sampeyan duwe jeneng. Sapa? Ora tak dono. Ora tak dono. Lah sebabe apa? Lah aku nang duwe gawe badhe diulemi. Ora nggawa ndande anake dak kabeh. Anake jok kabeh. Ning kudune ditutui. Lah iya ta? Lah lepas rambut susu. Hei, Duh, kaget aku. tegese dituduh iki kok ditukar susu kok ora. Ning wene ngerti. Nek pancen kowe ndek jenengmu sapa? Nggih, nuwun sewu, nika napa pun begi. Iki medang. Mojopahit dasmu ngono. Mboten Majapahit. Medang Kaurian. Medang oleh. Dua buah kowe. Lah omongmu Majapahit. Kowe iki upeng mudeg. Nika sinten nika? Kae ratu ana ing Medang Kaurian. Oh, nak ngono ratuku barang kuwi ya. Ratuku piye? Lah nika ratu. Ah, Lagi ratuku barang kuwi. tegese pengayuman ana ing Medang Kaurian Kanjeng Sinuwun Purbanata. Oh, nuwun sewu Gusti. Sepurane kathah aja. Yen karepmu teko ing pendopo arep ngemis apa arep njaluk apa kandha? Mboten jenengan sinten nika? Patih Natapraja. Jenengan Jepate. Cepate. Nggih. Mandi lho. Idani. Nek tate. Tate kele. Kene piye to? Gak nggawa kelambi.
Aduh, tutup. Hei, Ada tempat tertutup. Alah komen menjamin. Nuwun sewu Gusti. Malih-malih menapa to? Menika kula tinangisan kalian ponakane kula. Gak nangis ya. Leripun kula sowan mriki niku badhe nglamar Putri Ndika. Lamar. Nggih, Kae apamu kae? ponakan. Sing nglamar kowe apa sapa? Lha niku kok pakai cetepane lho. Sing nglamar ponakmu. Nggih, Aku sapa jenengmu? kula Heru. Heru. Kae Pak ponakmu jenenge? Jamin. Damin. Goblok. Muhammad Jajak Uluna. Aja Muhammad jatek kuluna. Dileh bae sesuk. Innalillahi wa Wah, inna nane kula kondil. ilaihi raji'un. Oh, kondil. Foto kendil. Nggih. Arepmu ngopo? Arepmu arep ngopo? Iya. Ngamar. Nglamar. Nggih. Lanang apa wadon? Nanang. Nanang. Lanang. Nggih. Banjur sing mbok pesake sapa? Nah, campuran. Putraku ki ono 3 cacahe. Alah, kabeh ya delem aku. Kapok. Engko teminggu siji engko laren. Rong dinonan. selometan, Hut. Aduh, ya Allah. Inte hati. Aduh. Inte dah. Upite yo kok kena sarung kok. Ya. Oh. apa? Muga. Ya. Aduh. Uga antalmu set le. Antale udet. Montore butet. Atalae aku tulung tret-tret. Atakku dual. Lho, Aduh, sawe. lho. Ayo lho. Kelewat yo. Piye? Piye, kowe? Ngecret iki. Nggih, mlayu. Kurang ajar kowe. Piye? Arep iki kowe? Ben, Ben. Maaf teguh. Pancing ngene. Ayo yo. Sudah ya Allah tak tantol. Lho lah. Pitikmu nelek bosek. Oh. Anteng iki. Apa? Ayah ambune trengat-trenget. Oh. Mau yo melu barang. Ini. Ini. Ayo lungguh. Terang-terang nano. Ya la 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 la. Napo? Gini lho.
Ora apa-apa, Mas. Ora apa-apa, Mas. Aku pak telek tapi. Kowe gupak telek ora apa-apa. Ya apa-apa. Ora apa-apa kowe 650 dhewe kok. Oh iya, 650 cucuk. Sik. Kanca rawangmu mau coba undan rene. Atan. Tek piye? Tetel ret. Wang. Oh wangi. Dengane guwang kon ngene. Oh wangi. Coba kancamu dan rene cetane iki piye? Kok kondo ben nglamar sing nglamar kancamu apa kowe? Tulo jenamae. Kula ngamali piye? Nglamar. Sing nglamar Tulo. dadi sing kepengin dibojo iki kowe. Iya. Kowe lanang tenan. Nanya. Iso ngalor. Tuh aku ndong nyebar ngidul terus ngalor aku. Aku pengen gawat. Kowe yo dijeneng ya. Heeh. Kowe yo dijeneng. Heeh. Sapa jenengmu? Kandil. Ayo Din. Joko Kendil. Joko Kendil. Oh. Elek wi. Di sini won. Rekian Pati Natapraja. Dados cetanipun kekalih kala wau pernah lekipun apa ngono? Iya. Dil. Dil. Cek wae iki cek lho. Kowe nek ngomong glegnas-glenes arep ora guyu ama kekelen. Nek tak jare kok mangkelke ati kuwi. Sing tak takoni iki dapurmu. Kowe karo pitik lu wong pitik. Piye? Nak Aku ambil pitik luang pitik. Iya. Apa sebabnya luang pitik? Nak bandakan ki mutono pitik ora mbutono kowe. Dadi nek bancaan ora butuhno aku, nek butuhno panggang pitik. Wes. Wah, aji pitik. Kowe gelem dileh. Rekian Pati Natapraja. Jih, kula di sini. Dene ingsun iki sebagai wong tuwa. Wah, Dil. Rama kok panjenengan Iki lho. jualan katun Iki apa pripun? mergo ana kowe ratune ya melu koplak. ratu kok sebage. Wah, engko telek kemudian. Abune telek melu. Dah. Tidak ternyala-nyala. Joko Kendil, Nggih, tenan kono bakal nglamar putraku iki. nggih. Ya, Wek. Kula duke mriki menika sampun kula kentak-kentak. Hah? Sampun kula kentak-kentak. Nggih. Kok kenal-kenal piye karepmu? Ngomongi aja saru. Ngapa? Ayo wis tak sengaja neno. Ya, Ah. nak ngono to. Tenan. Nggih. Ya. Semendo sak wetara ya. Dewi Kenongo lan kowe Dewi Menur. Kula Rama. Redene Joko Kendil iki bakal ngesake Kang Slira. Kesamu piye? Kesor ta? Rama. Lah wong kula kemawon badhe tinayonaken pabupati ingkang kagungan pangkat derajat ingkang gagah pideksa kemawon kula boten tresna kok badhe dipun magarwekaken Joko Kendil palisanipun kados ngaten. Tinimbang kula niku ta Rama dipek bojo kendhing sak lawase kula wong ngarak Rama. Lho. Del. Ora apa-apa, landuk kowe ora apa-apa. Pomo dadi yo paling kaya tahu ditumpangi lombok. Ah. Kowe ngomong piye? Eh, Umpama kelakon tenan dadi garwane
putrane Jeng Sinuwun piye? Kaya ngapa? Kaya tahu tumpangno tembok. Kaya tahu tumpangi tembok apa lombok? Lombok. Tahune sapa? Tahunnya mau. Lah baju lomboke? Heh, Lomboke sapa? Lomboke sapa? gua mau yo Kok lomboke iki tikene apa? Mau yo melu. Mau nduk tutut teh. Ya yo. Oh Wis deh. Menur. Pitakonmu padha karo Kakang Mumbok, kepiye? Yen tok kepareng kula badhe paring silang-silang dumateng Joko Kendil ro. Ya tak parengake. Iki Dil, ketok gelem Dil iki Dil. Nah, Pak Nodi iki. hah? Pak Nodi. Apa? Kalungku. Aku kok gawane iki. Iya iya. Kering. Engko tak pahi. Wah. Ya ya. Ya. Totot. Menur. Endang enggal wangsulan. Aku kan jaduk. Kowe lungguh. Aku nggo. Kowe isor Dil. Heeh. Dil. Wis kok penggale yen tos sliramu ki bakal gak bojo lawan aku. Yo wet. Kok pikir tenan Tenan. Oh ya wis ngilo. Wetelo. Ngelo. Dil. Joko Kendil. Aku ngejak wong wedok kudu jambul aku ya. Joko Kendil. Heeh. Rupamu wae kaya tunggak obong ngono arepmu ndedak wong ayu kaya ngene lho ya. Welem lho. Telem. Prasutya. Ya ya. Joko Kendil. Moho apa-apa, paling Sabar ya, ngantuk Dil. kowe aku petayang gak daduk. Hah? Apa tayang tun gak daduk. Piye. Wong duwu. Mergo wohe dhuwur nek umpama kowe nyayang ora gaduh. Demene HP gak ada. Iki ra apa-apa. Dil. Nek iki piye tak demekno iki? Lagi tangane. Hah? Ambune piye, Dil? Wah. Mambu lektona. Kuwi lagi tangane. Iki janggute, Dil. Hah? Wah. Kaya emak-emak apa ya aku? Hah? Iki, Dil. Wah, pol seger, Dil. Tak ana ambote. Kado telek lu wong. Wong telek lu. Mau apa mau? Iya ya Allah. Joko Kendil. Iya. Putraku sing siji. Ya. Iya. Dewi Melati tak tarine ya. Yen Dewi Melati nek nitik Kakang Mumbok padha ora kreso leladi karo Joko Kendil. Saiki kowe kepiye, Nggeren? Sareng ing kambok krungu dalah kambok menur menika rak boten nampi panglamaripun Joko. Yen ta kula menika dipun lamar Joko Kendil. Inci kula sagur Rama. Kowe gelem aku. Apa? Kok aku? Nyapa? Ora turi apa? Nyapa? Ora turi apa? Ora turi apa? Nyapa? Kurang ajar Iki bojomu lho. Nyapa? kok ora aturan iki apa? Iya. Iya. Dua. Iya. Tek. Ngapo gue? Seneng ya Del ya. Neng gue aja ayu. Nak tetok dompetamu nggih. Apa? Tetok. Apa? Tetok dompet apa? Apa? Ya Allah. Tangane Ampun Paman. tangane kapalen. Lungguh Kang Prayoga luwih. Piye? Joko Kendil. Nggih.
seneng tenan karo putraku. Mboten sah. Mboten sah. Wong ora usah ngono Mboten kok. sah ditali ngono. Jabang bayi. Ger Melati. Banjur kendil kok kowe tresno kuwi sing kanggo pilihane opo? Petingane teng pundi to, Nah. Ger? Wis ora gadeg nyolok utek ora bejaji. Yang penting rasanya, Bung. Rasane apa rasane mampu telek to kuwi. Enggak, tetep rada. Jaga kendil. Nggih. Ndak tompo kowe nglamat aku Dewi Melati. Ning arep dene Dewi Melati ki darbe janji karo Dipati Sewnegara, ya. Sewnegara sing mesanggra ana ing Medang karo kae balekake. Yen padha bali ndak kepangen panjang nang taman kowe. Ngoten. Hmm. Nggih, Ayo, Sai. Ayo, noto projo. Jo kendel awat-awatono ya. Oh, wis saiki. Dewi Melati manjing ana ing taman ngranti garwamu Jo Kendil ya. Piro? Aku neng aku. Lakon dadi ojoku kowe ya. Sak musik kuwi dadi bojoku kuwi rumangsa seneng. Neng to. Aneh iki ngene ya Joko Kendil. Iki dino aku rak ya rumangsa sayang banget to. Aku kepengin turu ning sadurunge turu aku kepengin mbok pijeti. Ono. Aku yo neng nang aku. Satu to nek pijeti karo aku. Ya aku lemku. Aja delek lho. Ayo, aku datoi ya aku. Aja sar. Ndak takoki ya lah. Ning iki tenan ya, mengko nek aku wis turu aja nganti kowe ninggali karo aku lho. Kowe kudu tetep ning kene. Ana. Rasane aku. Iya toh. Piti mbok aku dipijeti. Kowe nak ape lulu momu ya. Ati. Wes lulu wes. Iya. Lho. Berkenjong warune dayang sapa sing gawe ngono. Ger kita ulun Joko Kendil. Kacetha keng sira kuat ngadepi sakabehing coba. Mergo ngapa to, Ger? Sakabehing panggoda ing jagat iki kalamun to driptima kanthi ati lega kabeh mau mung dadi coba. Kasunyatan ing wektu dina iki jeneng kita Joko Kendil kuat ngadepi sakabehing coba peparingi jawata, Ger. Mula keng saka kuwi wis tuti wancine jeneng kita manjelma kaya dening lumrahing menungsa merga umurmu wis ndungkap 20 taun sarta wis ana wanita kang kinarya dadi jodohmu, Ger. Mula kang suwi kang saka kuwi wektu dina iki kowe dadi bagus, Ger. Joko Kendil. Kaget kowe ya. Nganti ora ngerti yen takon ning papan kene, Ger. Apa kowe wis ngilu, Ger? Sajroning sendang wis ngerti wujudmu sing sayekti, Ger. Estunipun kula sampun ngilu lan kula sampun mangertosi wujud kula ingkang sayekti. Kaya ngono ya, Ger ya. Gandeng kowe wis wujudmu kaya dening titah sawantah, ora beda kaya lumrahing jalma menungsa. Ing wektu dina iki ulun bakal makayangan, Ger. Ulun njaluk pamit, Ger.
percaya yen tok sak temene aku Joko Kendil ngono. Ya ora percaya no. Mlatsari, iya, umpama kowe ora percaya ora apa-apa. Nanging aku bakal mbuktekke yen tok sak temene aku Kuwi pancen bojoku Joko Kendil. Aku njaluk buktine luwe. Arantinen sautare mawon kene, Mlat. Kok iya aku ora percaya. Ah, Kakang Joko Kendil. Ati. Aku mau ndok ndengmu yo. Ning ngandengku. Oh yo. Mau ora ono ya Kakang sing ngono ki malah yai kakung sing bagus. Agus mau. Agus mau nanya aku. Wong lanang sing bagus mau tenane kowe. Ayo. Tenan. Heeh. Sing kaya Saiful Jamil mau. Aduh. Dadi tenan to kowe bisa malih bagus Kakang. Kowe nang tengene apa nang aduh to? Nek kon milih aku ya milih sing bagus. Arek apa ini lho? Hah? Arek apa ini lho? Alak bae. Aduh. Kok wayah HP aku malah aku gak aman kok. Lah jarine sing bagus mau ya kowe. Ya iya. Iya. Ya aku. Weh, ya nang aku cepet lah. Nek jane ki aku yo seneng kabeh Kakak, waton aku ki cedhak ning sandingmu ning yo nek kon milih yo milih sing bagus. Oh no. Nah no aku tak hadiahku dua. Jadi bagus Nenek. Ya. Kepiye saiki Pitaya? Wah, wong dia ono lho. Joko Kendil lan Kuwi ki wis. Aku wis nyare. Wis. Wis. Wis gak ngomong kok. Ngomong wis tak omongin nang Walah. Goblok kowe. iki aku. Wah. Wala kondo malah ketelisiban. Oh, alah. Piye? Ya, wayah nunu kowe. Malah jok kowe. Kowe meri mergo wayahe nunuk aku ngono. Aku tuwa wetore malah gak. Iku tak bagi. Lah ketang iki yo. Ya. Aku malah kowe lho. Ya umpama ora tak bagi wujudine tak doi gambare ae ya. Enggak, enggak ora rasane. Gambare ora apa-apa gambare. Enak ora. Lho tenang. Yo wis nanu aku nalah. Ya engko tak bagi gambare, tak ngerti gambare. Edan. Kamar Joko Kendil. Iya kepiye? Udah sak meniku kula sampun pitaya. Sinten yai kakang ingkang bagus sing nasipun panjenengan garwa kula Kakang. Dadi kenangan sapa to? Sembrono tenan lho. Aku ki wis kagungan garwa, kok malah sembrono tenan gandeng. Ale iki sapa bojomu ora ala kowe kok gandeng piye bagus iki sapa diajak? Ayo kadung pundi to Kang Mbok. Kowe iki ning ngono malah ngapus dening Rama kandhane kowe sing karo Sinala malah kowe kebo-kebo tak bagus. Sapa iki kondong? Kok diadingi bojone ala kok njaluk sing apik lho. Iki nek kendirene to rene. Iki melu aku kene lho Kang Mas. Kene lho melu aku. Iki rasa ngono to rada rene. Diajak! Iki sapa? Diajak kenanga. Diajak kenanga. Mbok sampe ngerti wong bagus kok gumun lho. Jane kon ben tenan apa wong bagus sing Diajak, bocah-bocah ditolesine to masyaallah. Diajak ki ya ora krasa wong ambune wae kaya ngono kok. Diajak kenanga. Sayang Kakak. Ayo. Aja mayu ya. Ya. Piye ini? Sito. Ana ngopo iki ana ngopo? Ana maling. Mboten mo. Iya. Jaluk bojo kula jaluk bojo mo. Jaluk bojo sambrangkal kene ya. Mboten. Ndak apa Kalau sapa? bojo kendel Rama saniki kendele bagus to Rama. Joko Kendil dadi bagus. Nggih, Kowe
njaluk bojo kendil. Ya tak pundhutke kendil ya. Ya diajeng lah. Ya wis, kono masa borong ngono ya. Iki aku sing ana iki aku diajeng. Iki dekku. Aja. Ora melu. Ledangan awes sore. Kaya ngono kok. Otune pisan pajar petuk vitamin. Sing siji kaya ndok, sing siji kaya lepet. Yo. Salah siji kowe ngladene karo aku. Aku ora seneng karo kowe, aku seneng karo Joko Kendil. Seneng karo sapa? Joko Kendil. Aku ya kendil ning gym kendil aku. Kaya ngono Gym kok. kendil gawane sing di omah. Kendil ning berasan gorene mang dadi aku. Oh, dadi kowe ning jero Kendil kono mau ki kowe to lah ya kok abot. Mau diajeng. Hei! Hei! Menor! Kenapa? Kowe kau sowan Romo. Asli Romo. Kepiye? Ning ngopo? Kula mboten gadah bojo Kendil mboten napa-napa Romo. Kula dadi perawan kasep mboten napa-napa Romo. Sik to. Iki lho kadangmu iki nggo sapa iki? Lah ngene Nggih. sing kula miliran niku to Romo riyen niku. Dewi Melati. Sae. Iya. Sing kok gandeng kuwi sapa? Menika Cik garwa kula, Kang Mas Joko Kendil. Lah Joko niku. Kendil. Romo niku Joko Kendil mila kula pengen Romo. Mau moh. Lah medale mboten ngoten niku kok Romo. Lah Siti njaluk kadangmu kuwi, nek kok njaluk aku. Kan aku ya diajeng wong kowe wis mau. Ora apa-apa to ya diajeng. Kenongo menur. Saiki genten aku wong Kenongo menur. Arep kowe ya kenongo. Heeh. Kula saiki genten ngono. Pripun Romo? Wong bojo kok njaluk Siti, apa nak pucuke tok kowe gelem? Ya mata Romo ya ora penak. Ya. Ya sik sareh sik to. Rama tak rembukan karo si Joko Kendil. Jenengmu Joko Kendil mau ya? Menika kasinggihan. Kok gak pantes ya Joko Kendil pantes. Nek piyayine kaya ngene jeneng Joko Kendil. Dapae pripun kados pundi Romo? Joko Kendil? Ya, aku bisa nampa nek tenane kowe iki calon garwane putraku, ya. Ning iki ana gawean, ana jejeban. Sing kadangmu suwau njaluk bojo Kendil, bareng kendite pecah dadi Jem Kendil. Mula aku njaluk sabiyantumu Jem Kendil kan cekel ora dhisik. Amit tameng pangen. Kula tak papan mboten taman. Sauter kan. Ditepungke aku Joko Kendil. Joko Kendil. Iya. Apa sewerdine kowe ngalang nggonku rumahku, Aku ngupadi sing jeneng Jim. Sing ing kono tansah ngganggu gawe marang kadangku AKIP sak. Jim Kendil aku. Kuwi. Aku calon garwane Kenongo lan Menur. Jim Kendil, ndak jaluk kanthi banget sumingkira sangka laladan ing Medang. Aja kang sira nyingkirke aku kaporo. Wah singkirke sapa? Bagus ae. Ya Allah. Ya Allah. Joko Kendil kepiye? Pikantuk berkah sarta pangestu dalem, Jim Kendil ingkang tansah mbebedang dhateng kadang kula KIP sedaya menika sampun kapracundang. Jem Kendil wis kapracundang saka ing pabaratan. Iji. Sepisan maneh bakal takon aku. Bupati Simesanggra ana ing Medang Kawren kepiye? Ala ing kawula dalem bilih para dipati ingkang nedya ngersakaken garwa kula sedaya menika sampun wangsul wonten negarinipun piyambak-piyambak. Nek ngono wis rampung retuna ing Kata Medang Kawuryan. Nggih, Joko Kendil arep dene
cetane siramu bisa rampung retuna ing katon medang kawurian. Mula ing kene ingsun bakal ndhapaken sira. Mula ing kene aku bakal ngupaya dina kang prayoga kanggo dhawuhmu siramu lan putraku. Mula nggih, sakwetara ayo Gembul Bujana Handrawina didhawuhkan nggih.